Lah apa rek? Rumah samu sogol tak ngitung-ngitung. Bakal tau budal seisu sebab nglayani langganane. Dungaren tepak emang. Ojo kesusu nyeluk ibu sebab dorong mesti nek dadi mantune. Ya. Sarate wong bebojoan iku ana 5 teorine gampang tapi angel diprak Nomor 1 wong wedok gak oleh utal-utal barang sing ngolo rahasiane wong lanang lan rumah tanggane ojo diomongno wong liya. Nomor 2 wong wedok kudu sing ngerti barek wong lanang kudu mahar Sing penting kesetiaan ojo sampai lali lan mendorong semangat berkarya lan berkreasi. Wong wedok kudu bisa nyimpen awake sing gak diweruhi sing lanang persoalan sepele lan ojo duweni sifat iri ati barek tangan anggane sing nomor 4 wong wedok padha ilingo ojo mengharapkan penghargaan teko wong lanang ya terkecuali dolor utawa wong tua nek wong lanang liya konangan boleh dadekno apa Nomor 5 nek ana persoalan ojo diatasi dhewe sembarang kudu rundingan barek aja lan kudu nyelidiki wong lanang dolor apa kabutuhane uga sing lanang kudu ngerti sebab sebalike wong lanang dijaluk pangertiane kudu saling menghormati
ojo gawe sakarepe dhewe ngerti asasine wong lanang wedok iku padha ae sing penting duweni rasa rumangsa supaya tentrem rumah tanggane saiki contone rumah tanggaku ya apa sekirane cukup sebab iku tanggung jawabku sing penting kerja barek tangga gak duwe resiko tak rewangi nyambut gawe ngusungi watu cuma wong wedok sing gak duwe pengertian kok gak ngerti barek sorone wong lanang saben dina mangane sate-satean tak rewangi geger bengkong mangane sego buntelan nek aku nrimo bayaran dhek pringas-pringis terus ngajak nang pasar cari ape tuku garpe dadak njaluk bupet dhek gak tak gobres terus gegeran aku dijrungkakno nibani wong dodol petir terus pisah-pisahan dolor dhek mulih nang pulau Sempu nek tak pikir iku dudu jodohku rabi sing kari gak golek ayu-ayu masih elek sedidik pokoke nek bengi gelemi jeti aku jos awan nyangkeng ngamper sewek lore klambine koning wong bebojoan ojo seneng geger ditinggal korek plungker kaya trenggel nandur bawang cek akae ana sawah boleh sampai sore dadi wong lanang ojo saenake ditinggal pola kumat menggue tuku roti bareng ragi gula batu campur tebu jare benci ngomong ya gak sutih tapi nek bengi kaya pitik ketutu jopo teken ana panirat nandur gobis ana pinggire omah ya nek kangen kirim surat ojo menangis ana penitipan sepeda turung udan kok wis lunyu udan maneh gak yo tambah soro turung dandan kok wis ketok ayu dandan maneh gak tambah kaya buta namung semanten dor kidungan kula sae lan boten borong karasa nek ditinggal awe-awe grok sawong galing Surabaya panggon nane aye melaku sampai kesandung-sandung akal ya apa ya babras kabeh iki soalnya brai wis suwe rek ya wong ya kudu eling kudu lali pancen ya tepak eling ngene nduadak wis ae gawe ndang wis ditandangi
Mulane lek ana komando iku rungokno ta. Harus dicithet lho. Sek dirungokno tok, lek ana klebate biru-biru waduh. Aku durung. Wis iki ana wong anyar iki. Pak Sontolowo. Panjenengan wis tak arep-arep kapan ya kepethuk karo Pak Sontolowo. Tetap dina iki barek bose dicampur temen. Lagi teh campur kopi dadine seger. Kok gak mendemi ya gelem ae aku. Lek barang sing mendemi ku mbah aku wis awak wis tuwek lek bolen. Kowe kok mlakune kaya beritang-beritang. Beritang-beritang. Kayak numpak egrang ae. Halo Pak, waduh. Ya. Piye? Piye to kabare? Kabar apa sing takokke? Yes. Iki seneng aku iki. Aku wis suwe ora tau ketemu kowe. Lah iya. Aku nyang endi aku? Lho ya mbuh kok malah takon. Lah nang ndi? Singitan ta loro lak ngono. Ditakoni kok bingungke to aku ki lho. Lho, aku ki ora bingungke. Lah ya rungokno pitakonku iki. Oleh aku kepengin padha. Oleh aku kepengin padha sampe tak rewen. Lah ya aja wis aja. Tapi ana apik ya Pak ya. Iya. Dadi sampean karo aku supaya campur no ya. Campur. Lah ya kapan? Masa kalah karo tau campur. Lah ya. Ya gak kalah Pak. Lah iya. Asale kok Saka dele asale. Saka dele. Kok dele ta? Heeh. Iki nyathek rada banter iki. Nyathek rada banter iki. Wis to. Lah anu, sing tak takoni iku asale jeneng kok Sontolowo iku mesti kan ono mangsrute. Lho, kok maksud iki piye to? Maksude. Oh, maksud. Maksudnya apa sih Sontolowo, Pak? Kuwi ana sejarahe. Oh, sejarah. Piye to, Pak? Piye to, Pak? Apa to kok dijenengake Sontolowo? Ya, kuwi apa to? Kuwi aja takon aku. Loh. Lah takon sapa? Takon mbahku. Lah saiki dununge mbah iki ning endi? Aku dhewe bingung ya. Oh, tiba kudu gendeng ngono. Ya, pancen yang ngene lho. Ya apa sih, Pak? Lah ya. Kusik. Aku upama nyeluk Cak sampean niku wong teko Jawa Tengah dadi tak celuk Pak, dadi menghormati. Lho, kowe ngundang oh iso wong ganteng ngene kok pesok kabeh lho aku. kowe ngundang aku Pak ki kowe ki apa anakku? Lho, aku kan ngurmati wong suwek. Oh, iya. Anu wong tuwek. Wong tuwek kok wong suwek. Lah wong tuwek. Terus nyambut gawe apa Pak kok sajake royal terus tak delok bendino nok warung. Lho piye to? Iya. Kowe urung tau weruh kondangku. Waduh. Kondang Kuncoro Kalungko. Kesugih aku. Waduh sugih bondo. Sugih bondo bandu. Gandu. Panduso atau gandu. Saka bondo ya. Bondo. Iya terus apa sing takokke? Lho. Kowe urung tau weruh nang omahku. Nok mapene iku ono apane? Lho, gombal apa sing ora ono? Lho. Kok boleh anjuk gombal. Lho saking sugihku. Tapi yo lemarine tak delok papat. Papat pancen. Weruh to? Oh, meja kursine telu. Ya ngono, papat yai aku. Kabeh ngridit ya. Nek guneman sing diatur. Ya Pak, sepurane Pak, sorry Pak. Sorry. Sorry kecap. Lho. Sorry kecap lak kasinen. Lho. Ya sepurane sing akeh. Ya. Piro? Paman 1000 cukup? Oh. Ya undakno titik ta, Pak? Lho gak iso. Nek lho kuwi. Nek akeh-akeh ku ora iso ngetok duit. Lah becake pulang pergi 500. Mosok lagi kethuk njaluk sepuran iki lho. Iki sing diomong apa sih kok mblakrak kakar-karane. Iya gak tau kepethuk lek guyon nu awetno, Pak. Ya pancen. Padha senine. Sampeyan niku sing langgeng iku melok seni apa sih, Pak? Aku dhewe ya bingung kok. Lho kok bingung? Bingung. Iya. Sosok gak karuan sih tak elok iki. Oh, kadang-kadang Ora ngintil ngono wis. Wis. Lah iki aku karo kowe iki iya. Ngintil iki jenenge. Nek cara Jawa Timur. Tapi gak apa-apa Pak, bae menawa wong jenenge cocok-cocokan ya. Golek cocok lak terus ta. Ya. Iya, bareng kan dites dhisik ya. Tes. Tapi gak Pak, iki gak tes-tesan langsung dadi Pak. Langsung wis. Pokoke buyar mesti trimo. Kuwi pancen sing tak arep-arep ngono kuwi. Cuma ngene Pak, tak ngurungno sampean iku royal. Tapi dadi wong pancen kudu ngono, mangan ya penting, hiburan ya penting. Mangan kuwi aja mung siji. Ya. Ya.
Kudu sembarang Lho, dipangan. Meja. Heeh. Lho kok sik to? Artinya sih mengandung vitamin. Lah kok meja? Lho, iku sing ana ndur meja lak kadang-kadang. Oh iya iya. Kentang, tomat, bayem, kangkung. Ya tikus kadang-kadang lak munggah meja. Tikus sik to? Ya. Dadi aku pokon mangan tikus. Karene sing dipangan lek gak diringkes bengi ku diklutusi tikus. Oh iya. Iya. Ning ora ono nggonku tikus sih ora ono. Oh, tikus gak ono, Pak? Oh, pembersihan. Oh, bersih ya mapene ya. Lho, piye to? Ya sembarang entek. Lho, tegese ora bersih entekno ora. Oh, tegese menjaga kesehatan. Kebersihan itu penting. Penting. Soalnya pangkal kesehatan. Ah, kowe wis ngerti. Lek sembarangnya bersih, Hah? lho panganane gak mengandung penyakit, Heeh. awake sehat. Sehat. Waduh, sehat koyo Delok awakku. Sehat. Apa aku sing kok cacat? Lah ya ku sehat koyo ngene lho, loro kari sak piro. Kok sik to. Apa? Ning tak rasa-rasakno omongmu yo nyelkit lho. Wong gak dikek- Sihate semene larane sepiro. Kowe karep ngelokno aku kuru ngono ae lho. apa? Kadang-kadang lemu gak sehat ya ono. Ono. Kuru sehat ya ono. Sing perlu kesehatan. Ya Pak, pokoknya sampean iki tak uji panjenengan seneng-seneng terus mangane ya royalan terus. Lho piye to kuwi? Apa sing ora tak pangan? Iya, aku ngerti dhewe sampe untune rompal barang. Ayo Untu rompal ku ora masalah panganan. Iya, masalah apa ta, Pak? Tuwek. Kalah aku. Oh, kalah untu. Kalah untu. Lek rambut sih. Jos sik jos. Iya. Jos adane nyopir bis ae, Pak Jos. Tegese isik apa jenenge manyala. Istilah saiki dek iku ngerti jos bareng. Lho, ora ketang sithik. Iya. Pira-pirane kudu mengikuti zaman. Iya Pak ya. Ben aku wis tuwa, Iya. ora ketang sithik-sithik lah. Ya. Tahu maca surat kabar, Pak? Oh, tahu. Kabar apa sih, Pak? Takokke. Iku kabare Pasar iki lho akeh wonge. Pasar ki akeh wonge. Oh iya, kuburan lek Jemal ki ya akeh. Ya, lho Kok kok kene iku ya ket biyen lek pasar akeh wong. mula kuwi tak kandhani engko nak kuwi lali. Iya, kuwatir lali. Iya kan. Iya. Tiba sing lalian iku jange aku. Wis Pak, aku gak sesuwe peduk beno ya wis panjene sedulur iku kudu kadang-kadang peduk kadang-kadang enggak ya. Ya, sing kerep dolan nang omahku. Iya, omah penuh sing ndi kok bingung. Pojok. Oh, pojok. Cet kuning. Ono genderane gombal iku ta? Oke dudu. Dudu. Kulone. Oh, kulone. Cet kuning. Cet kuning. Yes aku tak mampir ono lakno ya. Iya, iya. Ya kandakno karo ibu. Hah? Kondak Kandakno piye tak? kandakno bare ibu aku tak dolen rono ya. Yang apa dikandake? Lho lek tek Kok Joko kudu dolen-doleno. Lah, kadang-kadang- Napa kondo-kondo? Lek gak kondo dhisik. Lho, lek gak kondo dhisik lek gak dijagani apa-apa ta? Oh iya, engko tak jaganane Kancing Lawang ya. Tibake sengak omone. Lah apa gak tau rono jagane Kancing Lawang iki? Ya anu sing gedhe pangapuramu Iya. lho. Ki guyon. Iya guyon. Wis ngene sampai ketemu lagi, Pak ya. Iya, iya. Aku tak mulih sik ya. Iya, iya. Nek mampir nang Wis omah. ono sangune. Oh, ono. Iya. Blobo, kait kepethuk pokoke blobo le. Mbok suwe. Oh, kari lho. Heh, Kari ya. kari tak gak gablek. Iya, iya. Halo, Cak, ya. Iya, iya. Tinggal. Iya. Wah, pancen wong sugih ki ya penak. Wong sugih ki wong pengen kenal karo aku. Mergo apa? Kesugih aku ki aku karo wong-wong ki sok sosial lho. Sosial. Siapapun. Pun siapa? Ki piye iki? Aku ki bareng ngono omong-omong kaya wong gendeng. Ning aku duwe kanca. Lah iya. Duwe kanca Kartolo ki ya seneng. Senengku ki apa obyeke dek ki nang ndi-ndi. Bek menawa entuk rejeki. Aku disaut. Waduh. Ning rejeki ki ora kena dianu kok. Diarep-arep. Ya ora kena dimuni moh ya ora kena. Dadine kuwi piye lek ngarani ya angel. Aku ki barang wis sugih ki omong sak omong tak eling-eling kaya wong edan. Lho. Bareng pirang-pirang dina aku ora mulih.
bojoku ki lho. Mangsak apa iki ora iso. Wong atase mangsak Bali. Jangan Bali kek wis enak to. Ngene ya ora cocok aku ki. Ning wong piye meneh wong bojoku ki tak sawang-sawang saya suwe aku ki saya piye ora seneng. Saya ora duwe setrum saiki-iki kok. Wah, kaya listrik kete nganggo setrum. Saiki aku tak mulih wae, engko timbang diarep-arep sing ana omah. Ayo mulih ah. Yo aku tekan yo, mulih aku yo. Bendina ora tau sapa omah ming telusur tua tembong jane biyen ki turunan ula sawa ngono apa piye to ya. Oh ala Sontolowo. Ya ben nek ngene iki do ngetes tak kandhani ning ngetes ngono laire ning atiku ngono remuk ngrasakno bojo. Saja criwis. Wong lanang saben dina nggadho ati nyambel goreng ati. Atine sapa sing digoreng? Wis sembuh. Upama mentolo ngono Sontolowo iki tak taleni kok ben ora iso kluyuran, ben kuthuk nyang omah wae. Wong kok jermegelne wae sak bendina wis tuwa ora nyebut. Mbok ya eling. Apa, Nduk? Kok ndalang sih, Bu? Loh. Piye ta, Nduk? Ngene kok ndalang. Apa sing dirembuk ki apa, Ibu? Mbah iki mau aku ngomong apa iki mau? Loh. Kok bapak dilono telusur. Lah piye to, Nduk? Saiki bapakmu ngono wis tuwa, ning malah gaplek peringkilan tak kandhani. Terus Bu, terus. Wis tuwek petakilan. Bapakmu kuwi. Wah, kena dijak terus Ibu iki rek. Dijak nyang ndi ta, Nduk? Lho beke ana grup kurang. Aja, Nduk. Ibumu aja mbok talak-talakne. Ajaran tak kandhani. Kabu guyon. Guyon barang. Apa sih Bu sajake kok gak akor ambek bapak iki apa sih? Piye to, Nduk? Coba rasakno. Bapakmu ki saben dina apa to nyang omah to? Ngono iki jenenge wong tua piye? Beke obyek, Bu. Obyek? Obyek apa? Wong nek nyang omah mung odos-odos duweane ibu wae kok. Bapak iku ambur-amburan ngono ta? Ambur-amburan dhuwit ngono. Iya, kenapa duweku ya dijaluk bapakmu kabeh ngono kok. Lah ibu duwe apa sih? Ya duwe kaya sandangan ibu. Ya sak ketemune bapakmu kuwi. Iku gak tukane bapak ta, Bu? Lho ya tukane bapakmu, Nduk. Lah, ning nek wis diwenehke ibu. Lah nek dijaluk nang iki rak ya pegel ta atine ibu. Lho beke diutang. Diutang padake tuang kredit apa piye bapakmu kok ya? Lho enggak dikae bondo, Bu. Beke dagangan apa-apa nek bathi dikekno ibu maneh ngono, Bu. Oh, bondo apa bapakmu kuwi? Mau ngentek-ngentekne barang omah wae kok, Nduk. Wis sembuh aku nek suwe-suwe ngrasakno bapakmu arep gantung ae aku. Aja, Bu. Aku nek ndelok bapak iku ajane yo melas. Aku nek tak pandeng-pandeng bapak tak koyo fotone sing gak ono iku. Bapakmu. Masa serial. Kira-kira biyen ki tunggal wadah ngono gak? Tapi aja Bu, aja gegeran ae. Bu, aku iki lho isin ambek tangga. Bapakmu nek mulih wis tak jagane ya, Nduk. Tapi ya terlalu bapak iku mosok bayar sekolah aku gak dikek-kek. Ya aku lho isin. Mosok gak malah ulangan aku. Lah ya ngono kuwi jenenge wong tuwek sing piye coba. Jeneng lak lirwa karo kewajibane. Wong duwe anak wis sekolah, wis gedhe. Lah kok kaya ngono kuwi malah ora ngurusi anake, malah senenge dhewe nuruti karepe dhewe. Ngono kuwi wong to piye to coba?
Ngene iki nandi, Bu? Sapa nandi ngene? Ah sapa sing nginteng? Nek ngono aku budal sekolah, Bu ya. Budal, Nduk. Heeh. Semaya maneh iki mbayare? Heh? Semaya maneh mbayare? Ya wis, semayanono. Sok bapakmu nek wis duwe gaji tak kandhani. Bapak iku dorong gajah iki biyen. Ah, wong bapakmu kenapa ro dhewe ngono kok. Aku iki biyen pomo ora kebuacut ngono. Tenan kok, Nduk. Aku sesuk nyawang bapakmu wedi, Nduk. Apa Bu kok wedi? Lah piye to tamat-tamat ora kaya tengkorak hidup. Anu, Bu, bapakku terlalu begadang terus kok, Bu. Ah, lah ya kuwi upama ra eling wirayate no. Wis tenan. Ibu aku budal, Bapak wis gak sanggup gak apa-apa, pokoke mbayare Bu ya sampe nang Bapak. Sing ati-ati ya. Ya, Bu. Wis anak budal, bojo ra ning omah. Iki jane kuburan apa omah ngene iki. Suwepine ra jamak. Tengkorak dateng. Ih, wedi. Tak samplok wedi. Nyapa? Nyapa kok. Nang apa dhewe? Nyang apa? Wong kok nyangap. Nyangap dhewe. Prawero wis ket mau nyangap bolak-balik kok. Lah kok aku kok nyangap. Pak, Apa? ping mibul saiki suda ta? Suda kuping. Iya wis nyuda kowe kok. Nyang apa ki lapo iki lho, cara Surabaya ki lala apa sih ngono. Ora. Kowe iki lho kok kluyuran ae nek luwe mbok kono mangan embong kono. Wis to, omongmu kok sengak. Ah sengak meneh. Lah coba nek aku kok kono mangan embong contonono. Piye carane le mangan? Ya kono kriki tono krikil-krikil nyang embong aspalan Lho kok sik to. Kowe iki tanggung jawab sapa to? Lah ya tanggung jawabmu to. Lah iya. Sing ngumanduki wong lanang apa wong wedok? Ya wong lanang Lah, mestine. wis ngerti. Lah iya. Nek wong lanang teko ki adate nek apa? Kongen cepak-cepak. Mesti Cepak to. wedang. Mesti to. Cepak sego. Mesti Iki to. lho, iki lho cepakane. Apa? Cengkal lawang iki lho. Ya keng gebuk kowe kuwi. Mulane ngerti ya. Nek wong wedok iki kaya ngene iki mbok ngrumangsani. Kowe iki jane salah apa ora ngono lho. Wong wedok diapake. Ya mbah diapa-apane ya manut tok. Lah ya wis. Lah iya. Piye? Aja pringisan lho. Ora to, Pak. Aku ora pringisan aku ya. Kowe ngerayu aku ya. Dadi aku iki mbok arani ngerayu to, Pak. Teko tek waduh sajae. Wah, kowe mentas mangan ula apa piye? Iki ngono tak kandhani ya, mbraini bojo ning sing dibrani ra ngerti. Ya wis sampean kuwi ora kerasan nyang omah, kluyar-kluyur. Jane aku mbok anggap apa mbah reksa omah kene apa piye? Lho, kurang kepenak apa dadi bojoku? Penake piye? Omahe gedhong. Adus karek adus. Turu karek turu. Tur kowe ora nyewa. Dadi aku dadi bojomu arep mbok tarik sewa omah, mangan kon bayar dhewe ngono. Pinter. Pomong nyewa pira iki? Ngono, Pak. Kok pinter Pak sampean, Pak? Wis suwe. Wis aja cengingisan. Aku nek ngene iki atiku mangkel kok karo sampean kuwi. Wis masak apa, Nduk? Masak. Mas rawuh ki. Lho, sajak bagaimana ngono lho. Mas apa? Mas apa sing rawuh? Mas Wiro. Aku saiki ngono aras-arasen masakne sampean kok, Pak. Seneng aku. Apa senengamu? Lah apa? Ya mbok apa? Wong wedok gak ngerti senengane wong lanang. Kowe dadi bojoku wis pirang taun. Anakmu ku umure pira? Ya wis suwe. Lho, Nek kok- sampean iki megelne, mulane aku saiki ora masak. Lah, nek- Percuma masakne. Lah wis ngerti pegel dipijeti. Nah, Mbok kira sing pegel ki awakku terus mbok pijeti ngono. terus apamu? Apamu? Wong ngene kok ora ngerti. Sing pegel ngono atiku. Oh, atimu. Wah, adindaku. Aku cinta padamu. Apa
iya Kakanda. Iya. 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 Sampean ki tenan, Pak. Piye? Sampeyan iki sakjane kok nyapa to, Pak? Kok buwedo banget. Monggo sampean biyen jek manten anyar karo aku iki kok sayang banget karo aku. Tiba sithik ae aku mbok tulungi. Sing endi sing lara? Bareng saiki, dimasak napa apa kakan cerewet. Kakak ngomong saiki sampean ngono. Masa dek wingi belanjani 1000, njaluk iwak petik, njaluk iwak endhog. Bandane sapa digawe? Suwe-suwe tak masakno aspal sampean, Pak. Tenan. Aku kok masak ke aspal? Iya. Terus dicampur krikil kae, ya. Heeh. Kowe sing mangan, ya. Ya ben melonyoh kuwi lambemu Wong kuwi. wedok sedina diblonjo 1000 kok kurang kuwi. Terus njaluk blonjo pira? Ya nek blonjo 1000 ki ya. Kan pemasukan uang kan enggak ada saya itu. Lah dadi wong Ekonomi harus dijaga. Jangan pemborosan. Oh, aku iki ngerti. Saiki umume ngecakne pola hidup sederhana. Hah, tahu. Iya, lah ning sampean tak masakne tahu tempe kok ora doyan, Asale Asale saka dele asale. Tur murah regane. Ngeto. Pokok bisa cukup bendinane. Lho. Tahu tempe. Iya. Nah, anakmu nang ndi? Mau bocah merengguk tak kandhani. Ngapa? Mesti Apa? Pok seneni. Mbok seneni. Ya wong tuwa sing ora nyebut ki ya sampean Wis kuwi. bayar. Mbok bayar apa? Aku nyambut gawe apa? Kenapa kok? Bayar sekolah. Ya ngenteni kowe to? Lha aku kok enteni apa? Lho. Ya ngenteni belanjamu, jane ngono aku wis mblenger kok Pak karo sampean kuwi. Tenan. Ngene lho, Nduk. Nyapa? Utang sik. Utang? Utang yang endi, Pak? Bayar sekolah kon utang terus yang blenger sing diutangi ra to nyaur kok. Kuwi urusanmu lho, kuwi anakmu lho. Urusanmu. Anakmu Kok kuwi. iso anakku tok? Anak kuwi anake sapa wae jajali? Anakmu kuwi. Ora iso kongsi. Ora iso. Ora Aku ora iso manak kok. Anakmu kuwi. Urusana dhewe. Mbah. Wis aku wis ora seneng aku karo kowe. Apa? Panggep apa aku? Panggep wong lanang nyitengan ya aku. Ora seneng terus. Terusna ke. Tutukno karepmu. Cek lega dodo mentokmu iku. Mosok rek kanthi rasa lan risi. Rasa iku iso ngrasakno pahit, getir, asin, legi. Risi ku isine biyen-biyen saiki-saiki. Ngerti kon? Aku iki wong seni biyen iki. Wong sing ngendangi ya kon. Tapi mbok ana garis pemisahe. Antara segi positif lan negatife. Ngerti ya? Aku saiki dadi luwak. Aku saiki dadi lurah. Ngerti ta wong sing milih ya kon. Lah gamelan iki gamel aku, ngerti ya? Apa sih sebabnya ngene pendopo tak kaya gamelan? Kanggo latihan langen beksan. Ngerti ya? Latihan, lah apa aku metu tabui? Wah, repot barek kon niku. Iya kok gendinge mang nyenengno ati. Wong gending legrek kon gawe. Iku apa dang rusak aku sih. Gending Asrakara barang.
Pelataran Baru seneng, Samira seneng aku iki. Jawa Timuran seneng. Astrokoro wis. Padahal oh, potonganmu kaya omplung. Kabon Astrokoro ngono pantes ya sing besa ya. Sontolowo pantes. Kon potongan Sontolowo. Sontolowo kuwi gak ngadeg gak lungguh. Mayak mayuk. Masih duwe akeh mangan warkes ngono potongane. Wah wis repot kon katakno. Aku ngono lurah rek. Wong dadi lurah ngono abot ya enteng. Ya ta? Abote ngatur penduduk. Entenge nrimo ganjaran ngerti ya. Ngono lho. Sapa nyatek ae. Penduduk sithik ku repot ini. Gak diomong ya apa? Diomong iku kaya ngene iki pamong gak ada sing mecungul karo pisan ngene. Karuan nek dik racik. Cangik. Caplak. Dik Carik ngono wakile lurah. Carik ngono minangka bojone lurah. Satu misal upama lurah koperasi nang India. Koperasi nang gone Bapak Cemet. Pak Camat. Ya Carik sing makili. Ngono. Carik budal. Lho liya-liyane karo rene blas. Kaya bayan. Liyane lah kepetengan barang karo rene. Karepe ku ya apa karepe ku? Ya apa? Lho, Kok ndekem mawon. Anggrem, Dik. Ndekem ya, sih. Mau ditakoni kok. Lah nggih kok enten omah. Lho, nggih, koperasi wau Carik kula kalian mriko. Ah nggih kok mboten apa? Carik koperasi. Sampeyan wakilaken. Nggih, lah perlu niku ngurus iki napa? Ngurus napa? Ya napa? Ngurus napa? Ngurus anakmu. Kok ditakoni kok ngoten. Ngurus desa niki lho. Kula pengenane mriki kok Nggih. tutupan mawon lawang sampeyan. Lho, kula pergi. Pergi. Kes aku lho. Sapa ndi? Biasa nggih keliling desa niku lho. Oh, keliling desa. Nggih lho. Kata mboten ngongkon kula. Lho, timbangane nganggur ngoten lho. Oh, ngelilingi desa ta ngelilingi rondo. Ngomong sampean prikik ngomong sampean niku. Lah nggih biasa kula sing keliling kok sampeyan. Lho, napa sih masih kula? Sampeyan kok curiga? Nggih mboten angsal lah. Apa jan? Kesa pundi winginane? Ya. Omongmu kaya wong tandes kulian. Sapundi. Model-model omongi bayan iki. Waduh, lho Jan, ini kuntu palsu ya Jan. Pundi? Jan. Nggih. Lho mulane kok mboten roto. Karo kula keten Jan. Tumbas paruan kali Pak Slamet. Gawe utu palsu gak roto. Ya Jan. Arisan iki. Wah. Sak minggu untuk kula, minggu malih Pak Slamet. Lho, sampe tumbas utu palsu enten luwene kaya Sontolowo. Sontolowo ngowos. Cili-cili kecilian, ada sing gedhe. Nggih. Kula anu. Sapa ndi? Nyambangi adik kula. Lho, sik urip pati sampean. Lho, si Odip. Urip. Sampe niku. Si urip. Dur kula kalih dulur kula. Oh, kali. Nggih. Lanang kabeh. Nggih. Sampean barepe? Nggih, kula basman barepe. Nggih, terus sing nomor loro? Baskoro. Nomor 3? Bas gitar. Sampai niku ngomong bener karuan ya sih. Lho, lah nggih wong kula niki takon. Mboten ngoten dhewe-dhewe sakniki ngomong rumah tangga dhewe. Sing nomor 2 enten pundi? Lho niku nak cipta ya sih. Arek ku nyatek arek. Wau rae. Ya ngene iki nek lurah-lurah seni yang ngene iki. Lurah bekas ludruk ah. Biyen ludruk dadi lurah. Lah niku sing nabuhi ngoten. Kula arek ngoten wani kali kula arek. Wana-wanu wani nyonyah-nyonyuh ya ngoten niku. Pancene jiwa seni iku ndugi turunan. Nggih. Mulane sampeyan dadi seni niku biyen Pak Cip dadi seni. Nggih. Dadi mudhun kisah sampeyan termasuk jiwa seni. Nggih, to. Bapak kula niku biyen dalang. Lah. Kan malam Senin, Prei. Ngoten lho. Kok opo bakar karuan. Lah kula niki takon bener-bener. Niku ngeten adik kula niku nyambut gawe. Sing nomor 2 nyambut gawe pundi? Enten gene anu, lawang. Pundi? Lawang. Oh, pegawe damel lawang. Oh, lan opo? Lawang. Nyambut gawe itu sumber lawang mriko lho. Oh, lawang. Ngene lawang. Gini lawang. Nggih. Nyambut dagene napa? Ngene rumah sakit jiwa. Nyambut gawe. Dadi napa? Mandor mriko. Mandore napa? Wong gendeng. Sampeyan lak ngrengkel mawon. Lho, lah iki lak mandore wong gendeng. Adik kula nyambut gawe rumah sakit jiwa, dadi mandor ngurusi wong gendeng. Lah nggih, lak enak sampean duwe Nggih. dulur dadi mandore wong gendeng. Nggih. Besok-besok ben cacane gendeng. Lan apa? Ngawur Mriko mawon. lak mboten bayar. Kok sampeyan ngomong ngawur mawon. Lan apa kula gendeng? Sing nomor kali. sing nomor 3. Sing nomor 3 di pelatih. Waduh, Di pelatih adik pun. latine napa? Mati kiri.
Lah salah paham lan. Salah paham mesti. Pelatih niki sangkaken pelatihne napa olahraga ta. Oh, pelatih baris. Mboten pelatih kiri. Kan enten kiri edel damel anjing lacak niku. Oh, kiri herder. Lah, adik kula sing nglatih. Nek nglatih kiri herder niku pun kiri herder. Kembang irene rung niku. Enten niku lho. Apa kurang ajar arek Lho, ngomong. nggih. Atuk kiri bledok nika. Beldok pesek. Nggih pesek tapi mekrok. Tambah demen. Papak ta wis mekrok. Yan, menisuk lereno Yan. Temen tak kayak kepayan liyane wis. Lho, pancene pamong nek padha senine nggih ngeten niki. Nggih. Lurahe seni, pamonge seni. Lah nggih nek mboten ngeten lak mboten enten ibu. Lah penduduke wong seni. Lah niku no. Rusak sak desa. Kok sampe niku ngawur mawon. Niki ya napa kabare tikus-tikus niki? Napa nih? Dioperasi napa dipangan urip-uripan? Sing enten sawan iki penduduk lak kata ubyek-ubyek tikus. Nggih, sakniki ngeten nggih. Niki nggih enten sing laporan kali kula lah. Kula sampeaken kali sampean. Oh nggih. Sebab napa sampean pamong? Nggih. Kula pamong. Nggih. Istilah pamong kudu momong penduduk. Ah. Biyen pangreh praja. Nggih. Iso ngereh iso merentap tapi pamonge mengkerik. Saniki boten. Sampeyan kok ngerti? Lho nggih. Sanu gendeng ben aku iki. Mboten ngoten sakniki pamong memberi contoh kepada bawahan. Kita harus turun ke bawah. Oh, wah. Istilah ngoten lah. Maju sampeyan. Oh nggih, mundur ketemu seumur lah. Niku Nggih lah niki penduduk niki laporan tikus iki kudu diberantas. Nggih. Lah niki mbatasi tikus iki kangge napa? Oh. Napa ngangge obor, napa ngangge jepretan? Rasane ngeten mawon. Napa diwedeni kali sampean supaya wedi. Ngoten lho niki. Wong tikus tak wedeni. Wah ngawur mawon. Niki musyawarah niki. Nggih musyawarah kebacut sampeyan niku lha napa kula meden tikus niku. Lho nggih mboten medeni ngoten nggih karya obor niku lak wedi ya. Tikus enten bolongane tikus. Ah, ngeleng. Pokok sampe keliling enten bolongan sampe buntu. Enten bolongan sampe buntu ngoten. Tapi ngeten nek bolongane tikus niku nggih. Nggih. Niku mboten ero nek ngene mboten bolongane yuyu. Oh, Nggih nggih. bolongane kodhok. Nggih. Niku sampean kudu melopori. Nek enten leng nggih, Nggih. sampean sumpet kali erung. Niku gondone tikus kali kodhok niku dhewe-dhewe. Dadi Senen. Tapi kula kayak contoh nggih. Nggih. Enten bolongan kula mengkurep. Ah mengkurep. Irung kula lebuak. Lah nek contoh ngoten sae. Lah, nggih. Enten bolongan kula mengkurep. Nggih. Irung kula lebuaken. Ah. Sampe diteni. Waduh. Wis. Lah nek irung entek ya perkara iki. Sampe niku ampun ngoten ah. Lah mboten ngoten kula niki laporan lah ya napa Nggih. isane berantas tikus-tikus sing mangani pari, mangani tandan. Digeraken wong penduduk kata kene ngrobyo. Ngoten mau saged nggih. Mesti gropyok. Mlebu omahe lurah tikuse. Lho, boten nggih dioperasi. Galeng-galengan niku. Enten arek sekolah. Lho. Harus sekolah. Sarus sekolahan iki. Jangan takon Yan. Pamong niki. Lah, Yan, Lho nggih. monggo nak, monggo. Lho, sapa mat? Oh, wong tua. Daya. Sing mendaya wong tua. Oh duwekno ya. Wong loro, kata Nggih. Saya takon Yan. Yo gane, Pak. Eh? Yo gane. Iki nyatek atau takone arek. Lah wong lho. Monggo saya lebet. Saya takon Yan. Mriki nggih, Pak. Lho, mbon niku ngene anu. Gane sinten iki? Ngene lurah ini. Oh, Beriku sebelah. Sepunten, Nek. Nggih, mengantuk sebelah. nek monggo jajar lurah niku mboten oleh nggih. Oh mboten. Yan. Apa kira-kira dosa ngoten apa pripun? Lho mboten lurah mboten kenekan. Napa nggih to? Lho nggih. Anu nyatekan. Mboten nyatek ngoten iki. Nek napa? Ngambus. Oh, Bayan Yan. Napa? Iki penduduk itu komedian ya iki. Dadi wong kene omong lah piye-piye ya omong. Mboten napa-napa. Lah iya. Termasuk nggih penduduk. Lah penduduk iki. Monggo mriki lho. Mumpun ngadong-adong ngoten mboten napa-napa mboten nyokot niki. kula wedi jane. Oh, ngoten. mboten. Mboten napa-napa nggih. Wong irung man diwedeni. Lah nggih, wong irung kok mboten lumrah nggih niku. Napa? Ngancen si muri kurang ajar teko kondan. Jane ngono ya arek iki ya pendudukku. Jane sopan santun. Jane mboten ero jane. Gak ero. Oh, tapi lambimu koyo ngono rek kono iku. Apa ya Jan? Sampe takoni Jan, sing kenal takoni. Mboten perlu napa? Biasane nakoni antar peduntung ngoten. Mboten.
Enten perlu napa? Mun damel. Niki sinten iki? Oh niki anakku. Oh, ya kan iki. Nggih. Aduh ayune. Tapi siji, ibuke kuning iki kok coklat iki. Anak. Kata manis. Manis ya. Tapi irunge biasa. Iya, lagi irung tek kan. Sampai sinten narane? Kula. Nggih. Kula Mbok Sontolowo. Ampun adik mbok wong sing jeluk mbok. Ibu. Oh, Ibu. Ibu Nggih. Sontolowo. Nggih, kula ni bojone Sontolowo. Oh, lah Sontol codot. Sontol codot niku lak adike. Oh, adike, nggih. Tunggale sonto kalong bareng. Iya. Mboten kok njur kaya ngono lho. Lah niki yo gane nek sinten arane? Kandhuk. Anu Tini. Oh, Tini. Nggih. Lah enten damel napa? Kula mriki. Ngetutaken ibu niki. Oh, ngetutaken. Nggih. Oh, mboten sekolah kok ngetutaken terus sampean. Lho nggih sekolah. Lah niki dong enten perlune Nggih. ngetutne. Lah ampun pantes ambok nitut. Nggih. Nggih, kuwatir ilang. Ilang. Nek di surat ta? Kok di surat. Be ajeng pindah ta napa? Pun dhisik kerso ta. Mungkin nek njaluk surat, bae sambang. Sampeyan niku pergi susu. Nggih, Yan, sing dadi lurah sampean tak kula nih. Genahe. Kula niki ngelingaken. Ngelingaken sampean kok mencici kali kula. Ati mangane sampeyan dilingaken tamune. Lah nggih. Nduk, ayo mulai, Nduk. Lah iki lurah rebayan yang kalen-kalen terus ya, Nduk. Nggih, wong niki latihan drama kok. Ajeng main napa ngoten? Nggih 17 Agustus. Tomot. Non? Tomot. Saya. Oh. Niki Damel napa? kenapa niki? Nggih. Kula niki teko mriki ngoten ajengi lapor. Oh. Lapor. Dadi cekak cingkrange. Ah. Oh, cingkrange. Cekak nyincinge. Cekak cukup sampe niki jenenge kempot. Oh, repot. Oh, Lapor. Lapor napa? Nggih, repot. Kula niki pun anu ngoten lho dipisah kali bojo kula. Oh, geger kali bojone. Sampe tulis ra, kula sinakoni. Sampe tulis. Sampe dipisah nggih kali. Yan. Dipisah. Yan, Sampe tulis. mboten ngoten lurah kula ta sampean iki. Di sampean. Oh, sampean niku kebalan sampean nulis mriki lho. Lho kula sing nulis kula sinakoni lak pegel. Sing kula takonane katane. Ngoten. Mana enten mesin tik ya, Pak? Non? Mana enten mesin tik? Didol. Ya napa Pak Lurah? Bayar iki apa rek? Masih ada mesin tiga bisa ngetik lho, Nak. Mboten saged ngetikin kula sing ngetik. Saiki kan ditulis dhisik. Oh, nggih. Mungkin ditik. Sementara, Nggih, sementara. Tulisan. Ora iso nduk nek ngetik surat ora iso nek ngetik geger pinter. Nggih. Anu sampean iki nek di surat ta? Mboten kula niki ajeng balik mriki. Sampeyan napa lali Pak Lurah? Nggih, sampean termasuk wong lungguh asale biyen niku. Lho kok napa lungguh? Wong penduduk atane. Penduduk ya lungguh. Nggih. Penduduk kula. Penduduk sampean. Nggih. Lah kula niki sakrene pun mboten disenengi kali bojo kula. Lah kula sakniki balik mriki melih. Oh, mboten dadi, ngaten ta. Nggih, bojo kula niki sakniki pun mboten bener. Oh. Nggih. Bong, mboten dadi. Modale foto e kobong. Ade nggih mun enten mriki mawon pun. Pun repot-repot mboten dadi nggih mboten apa. Mboten napa-napa. Nggih, mantuk kesanggan kula nggih kenek. Asal ta? Wah, asal mah. Kula nyuruh sampean bapak. Ah, bagus. Bayar tadi opo bayar. Wah, opo yan? Piye ta, Nduk? Kok ngedek kae, Nduk? Tergenano Lho kula niki dhisik. nyetek niku sampean lak kula tulung ah. Wis dereng sementara dereng enten omahe. Nggih omahe lurah sampean nggoni. Mungkin lurah gampang. Kula Lurah Bambung ngono apine? Napa? Kula Bambung ngono apine? Lah sampean omahe lak loro sih ra. Sampeyan iki napa? tulung penduduk mboten. Nggih. Lah mas sing balung bendho niku sing dinggoni sih. Sampeyan iki ana apa sih wong omahe loro. Sing sosial ngoten lho, Pak Lurah. Bayar iki pelik ngene bayar iki. Lah nggih kula niki lak tulung sekali penduduk. Tolong ya tolong. Enten kok teng mriki. Oh enten. Nggih. Cuma sampeyan niki laporan empun wangsul kesa desa mriki malih. Nggih, ngoten terus pun diangsal. Lho wangsul mawon. Ning ngeten nggih. Masalah penduduk mriki. Ibu Etini. Nggih. Nek bener-bener sampean niku geger, Nggih. pun nanti golek omah. Sementara sampean wangsul mawon dibeneraken. Ngoten lho. Pun sampai geger-geger. Nggih. Diatur jalan Oh, bojo musyawarah. sampean nggih gagah, gedhe dukur nggih lemu. Bojo sampean nggih mboten pesok. Niku kok sampeyan niku ngenyek kali bojo Wale, kula. Lho napa? Wale. Wong bojo kula mboten disenengi daging kok jarine lemu. Lho niku bojo sampean niku ben lak dulure majid ta niku. Ah, sampean niku mboten sae, atik ngoten mboten sae, pun Nggih, anak-anak. mboten ngoten kula niki jenenge wong wedok ampun isin ngoten kula nek balik mriko kok. Ya aja isin-isin to, Nduk. Wong perkara ngono ae kok isin. Saged ta Pak Lurah? Saged ta? Apane? Saged ta, Ya sampe iso- terusaken. Ya iku mang tok isane. Wong kula kan sing anake mbon saged sampean. Ah, ning kono bergudul mangguguk mangkota waton yo nggo karemu dhewe. Nggih, sakniki kula trima dadi penduduk mriki malih. Nggih. Niki Pak serate sing dugi mriki. Dugi mriko nggih. Nduk, terno. Ayo ra kira, gawa ra surat iki ra.
Gawa surat iki ra. Yan kon lereno mari yan. Dadak aku sentak-sentak lho ya apa yan? Lah mosok kula sing nrimo sik lak sampean. Iya tak terima kok. Simpen nang ngene buku kono kanggo laporan nang ngono. Pundi bukune? Pundi buku? Bukune? Bukune pundi? Mungkin cuma ngomong tok ngono ae. Tak ada ngawur ae. Pak Lurah mun ada buku, Pak. Lho duwe aku sampun akeh buku tak nang niku. Iya. Pripun kula sakniki pun angsal ta, kula tak wangsul nggih nek ngoten. Sampun wangsul. Nggih, monggo. Menggadah sangu ah. Lho, sampean sangoni napa pripun? Enten, sampean mboten gadah ta? Mboten enggak ada, Pak. Era kene ra sangun ora. Kok balik nang aku kono. Sampean nak lurah ta? Kok mendal nang aku sih? Lah mosok bayar nyangkoni sampeyan gak pantes. Kondisi kersa mbek lurah. Sing kula nggo sangu dhewe sih. Halah mboten kata-kata, Pinten, 1 juta mawon. 1 juta. Nggih. Oh nggih, ra 1 juta ra. Arek kula tak tepak omongnya arek. Lah nggih. Yes. Mboten, Pak, wong celak mriki. Oh cidak ae kene kok. Gang merong gang. Lah nggih, monggo. Omah lak ngene edeng-edeng iki. Kok ada ngedeng? Lah nggih ini edeng-edeng. Kirangan ngarani edeng-edeng. Pun nggih, kula tak wangsul. Monggo. Nggih, monggo. Masalah rek. Apa? Iki sidone dipisah dadi rondo ra. Adik rondo ngarepe omah. Tepak wis. Bayan bare aku lah boleh edeng-edengan perkara ngono ae. Lah nggih wong takon. Oh, takon. Iki ya napa ra? Urusan tikus iki ya. Balik tikus. Lho sakniki ngeten, sakniki lak pamong napa kula niki pamong kali sampean lurahe. Penduduk pun laporan. Lah sakniki modho turun tangan, kesanggene penduduk ya napa kebijaksanaan lurah. Monggo dioperasi digerobok bebarengan. Nah, nggih, monggo. Monggo. Bareng aku ki ditinggal bojoku bodol sak anake. Nak rambut bodol kena didol bareng bojo karo anak, bodol kene terkatung-katung. Weh, ning ya kok tegel-tegele lho ninggal wong lanang. Aku golek bojo sing potongane koyo bojoku ki angel. Mergo bojoku potongane pesagi. Nah aku ki ora ayune sing tak milik ki. Lek karo lanang gati. Maju mundur mesem. Mergo pancen lho katut aku. Maju mundur mesem. Saking supaya ndang tak tresnani. Bareng tak tamat-tamatno ki ora perkara mesem. Pancen lambene cupet. Nah iki kepenake aku tak mlaku-mlaku Monggo. Lho. Tak, Pak. Aku rene temene. Yo dhewe ta? Wah, karo wong loro lha iki. Waduh, adohe lho. Waduh. Ya iki. Endi lah? Iki. Iki lho, tak kandhane nggih, sampean nek madosi dulur sampean, terus wau Sontolowo. Ngene iki prejengane wonge. Lah, Karto. Kok prejeng-prejengke iki lho. Ana tamu. Iki Iman Supingine ngono lho. Oh, Iman Supingine. Nah, Lho iki duduk cak Pasuryan. Pasuryan, iya. Iki duduk cak rukun. Iya, ya aku ki rukun karo maratuwamu. Ngawur ae. Ini Lho kok merep cak rukun. Ya pancen. Iki ana tamu golek sampean. Oh, aku dadi golekan. Loh, Kate perlu golek sampean lho, golek sampean. iki nek ngomong nyerekal terus iki lho. Wong iki calon ning ganteng biyen lambene. Pipine pacak. Ki ora calone. Mboten pipine kok pacak Ki ora pacak. Napa? Ki kempot. Iki kakean turu miring lho. Ora. Kakean. Kakean taun. Ya wis tuwa. Ane iki ngeten. Ya lek sampean di Sumerep takon kali kula. Ngene iki Sontolowo, paling ngene iki paman sampean. Oh, iki ta. Sing sampean critakaken wae lak masalah golek paman sampean ta. Heeh. Pun kula Ya tinggal. aku yo matur sembah nuwun karo kowe lho. Lho kula sing matur suwun.
Duduke methuke karo aku ngono. Iki kok padha. Aku kepaten ngobor aku iki. Lho, sing dhisik pancen kenci. Kok kenci apa anggap kertu apa piye? Iki mang goleki jare pamane ku jenenge Santalawa. Nek aku, ado-ado goleki pamane tak dudukno rene. Iya, Wis bener ta? Wis bener. Sampeyan takoni dhewe ya. Iya, iya. Aku tak nyuwun pamit ya. Ya kok kesusu? Loh, aku Gak ngombe sik. Ngombe apa? Lah apa kok seneng kamu? Kayak ana ya susu. Aku gak ngombe kok. Iya, jare sediane apa saiki? Iya, iya. Ngombe Ya wis lah, wis mulya. tinggal ya. Ya, ya. Balik saiki. Nggih. Loh. Niku teng kemaron. Oke campuran jaran kae. Oh, lek ngombe mesti rono Ya, sampeyan. ngokop kok ngono. Cak tak tinggal cak. Ya, ya, ya. Pun Den, kula wangsul Den. Ya. Lho, saiki kowe iki denden sawah to? Lho, kok kula niki wong meden sawah mboten. Nika kula mantun mlampah-mlampah ndugi Wonokrami. Nak. Nak omong ditata sik. Napa? Wonokrama ya Wonokrama, kok Wonokrami kuwi lho. Lah, Desa ki ora kena dibasakke. oh mboten kenging nggih. Ora kena. Nggih pun mboten kenging nggih, pun nggon pun. Sekolahmu kok Mecicil. bapakku ora mecicil. Pancen mendelik. Nika lak Kartolo kanca kula ta. Wis seru. Lah omong-omong kali kula. Pak Pangkling aku seru Kartolo. Nggih. Kok kondo kon? Lah omong-omong kali kula. Lah ceritane bapak niku terus tasik bola kali sampean. Pamili nggih. Iya, Nak. Sampeyan lak Santalawa? Iya. Lah bapak kula jenenge Suntoloyo. Wis sik urip. Lho, pun keseper. Ya kok seperti tegese sik. Nggih, tasik urip. Kowe ki anake. Kula anake nggih kula sing sapari niku. Lho, dulurku ki lanang ya. Lho, nggih. Kok anak-anak kowe? Lho, ngeten lho. Waduh, Piye iki? Lho, ngeten lho, Man. piye Nak? Piye? Dulur Dulurku sampean lanang lho. Lanang nggih? Heeh. Nggih, bojone wedok. Heeh. Wedok niku mak kula. Oh, wis anak makmu. Padane wedhus ae. Sing lairaken. Oh iya, piye Nak kabare piye Nak? Nggih. Lah bapak niku mboten tau sambang telik ngriki. Pancen bapakmu sombong. Nah, berarti kepedotan kolor ta niku. Kok kolor piye to? Oh, kepedotan seduluran. Nah, jenenge kepaten obor. Lah niku kula untung kepethuk tolo niku diduduhaken Pak Santalawa lho kecik pamiliku. Ngriki griyane iki. Iya, kok kemelaratan renio Nak. Mumpung bapak sugih ngono. Renio, aku mosen ya. Nggih. Njaluk apa-apa. Paten aja njaluk sandang karo pangan. Lho niku mboten semboyan niku. Cuma kula niki mboten golek kebutuhan. Iya. Kok sing dipangan sandang niku mun cukup. Wis duwe ya. Cuma kanggo bendinane mboten enten. Sing kanggo bendinane mboten enten. Oh, sing bedinane gak enek. Nggih. Kula tanglet, Man. Heeh. Bebek temu ndi? Wah, iso coba anu mati. Lho, mati. Mati? Ya, mati kunduran. Kunduran apa nih? Kunduran apa? Kunduran prauto. Mati pisan. Waduh, saken nggih. Nah, kowe ra ngesake kok ngesake. Wong lanang tinggal mati bojo ya golek meneh. Sampeyan niki mboten gadah jiwa sosial nek ngoten. Bat, Lah bebek mati kok mboten saken ya. aku kok melu mati. Lho mboten. Lah piye? Nggih melok bala sungkawa. Lho, gak kurang-kurang e. Nanti kuru ngene awakku ora kudu sungkawa kok. Gak kok tonton aku ki. Nggih. Ngenes nggih. Iya iki. Benjing-benjing nek mati sampean kula ngriki. Aja. Gak usah, gak sarene nak, gak usah. Ngeten lho, Man. Piye? Lah rene kula niki bapak mboten tau ngriki. Senten mari sing kula sambaten mboten sampean. Aku no. Nggih. Pamane kowe gak di bapak, aku bapakmu. Nah, mboten gadah mak. Aku makmu. Oh, iya wedok ku pamane ngono. Nggih. Lho, Niki kula kepethuk arek wedok ayu, Man. arep apake? Lho, diapakake nek napa sing kula pun dewasa. Oh, kowe wis gedhe. Nggih. Duwe rasa seneng karo cah wadon. Lah, Wis nyambut gawe. mpun benjing. Wong ki arep benjing kok arep golek bojo. Tasik pados. Nyambut gawe sik lagi golek bojo. Lah gunane napa enggak ada paman Santalawa? Iya. Nah, nggih. Bener. Tiyang pun mampu. Aku pepetno le ya. Ditombok ya. Nggih. Nggih, tasik main mawon ta? Sik nemen aku. Oh, nggih. Sik nemen. Tasik melawak. Ora. Saiki seleren aku karena kesenian no. Nggih. Wis leren aku. Monggo arek wedok niku ditingali. Lho. Apa modele piye ku nek ditonton? Lho, lang ditingali sae napa awon? Jare kowe ngandhake bocah wadon ayu. Lho ayu niku ayu rupane nek budine niku ayu nek mboten. Oh iya. Nek Nggih. isane nonton nek wis dadi bojomu.
ngerti ki budine apik apa elek. Lho, lah ngene iku, nek di pendapat sampean lu jak ngriko. Nak budi lah nang kene lho saiki. Niku lak budine setya Lah niku. iya wis nang kene kuwi ngono. Wah. Niku dadi lurah, ampun dadi Lah lurah. iya mula kuwi tak kandhani. Wis ra nang kene ngono. Engko kowe lali. Aja golek budi lho. Mboten. Ya. Budine niku aten-atene niku. Wah, hati-hatine. Kadang-kadang wong wedok niku ayu-ayu rupane, ngayoni budine wong lanang. Tegese ora Kathah. tulus ing tekan batin. Nah, Mas elek pokoke aten-atene apik kali tiyang jaler. Kuwi bener kok karo aku le. Nggih. Wong wadon ora perlu ayu-ayu. Elek-elek wadon diambekan. Wis apik. Apik. Lho nggih kawin niku nggih ambekan Lah sing mula penting. kuwi. Nggih. Lah, Sampeyan ajenge kula jaluki kring-kring sak tetes. Hah? Ajenge kula jaluki kring-kring sak tetes. Saiki sesengetes ya. Lah wis ra tau nyambut gawe aku iki. Man pun guyon apa man? Kuyan iki kowe nyelelek. Ngene iki lho. Iki tak dijaluk. Garai raket gampang utangane ya ngene. Ya, kuwi sing pancen gedalan utama iki kuwi. Nggih. Monggo ditinggal riko man. Ayo. Kowe seneng tenan ta? Nggih griyane Lho kok mboten tapi tebih. aku ki kok jak nglamar kok ngono. Lah tegese ngoten. Oh, kok nglamarke. Nggih. Jenenge Astuti. Astuti. Griyane ngriki lho. Oh, sapan pabrik gas. Alah sekitar donya niku. Oh iya ya. Oh, sekitar donya. Nggih. Kowe anu wis suwe. Lah dadi wong wis suwe. Lho mpun. Mpun. Iki piro iki? Kali. Loro. Nggih. Nang loro ra ikan ya kuwi. Monggo man, Mas. Ayo, ayo, ayo. Monggo. Ayo. Nduk, Bu, tibake ayam nduk kene ya, Bu ya. lah iya, yang kene wis ben saiki kowe ora usah mikir bapakmu. Bapakmu sing minggat ya wis ben minggat. Saiki wis nyang omah karo ibu, sing tentrem atimu ya, Nduk ya. Enak nandur-nandur Bu nduk kene, Bu. Nandur apa? Nandur sembarang, Bu. Ya sembarang ya, senengane cah wedok kaya kowe iki ya nandur kembang-kembang. Ya sak karepmu to, Nduk. Watone kabeh mau kena nggo hiburan. Sing kena gawe janganan bendina lho, Bu, kembang kaya apa? Janganan. Kembang keindahan tok lah. Iya, janganan-janganan apa, Nduk? Senengamu, Nduk? Ya biasa ae, Bu, lembayung. Ah, ya Ya ngono. bayem. Kuwi gizi, Nduk, gisine sing akeh, Nduk. Heeh, Bu. Pomo bapakmu kaya bendina diluampek lembayung kaya Enak wis. Enak dadi kelinci. Aku nek mikir bapakmu ngono jane piye ngono. Gak usah Bu, iku nostalgia. Aku iki jane cintaku 100% Nduk karo bapakmu iki. Lah dicintai lah bapak kayak ngono ya apa, Bu? Lah, Lak iya. tuas berat sebelah. Ning angel lho, Nduk. Golek gantine kaya bapakmu nangel. Tenan angel. Ora eneki sing madani. Iya, coba kok si ana Bu kembar. Ora kok ngono, Nduk. Senajan bapakmu iki rupane kok ngono, ning dadi ati kok, Nduk. Kadang-kadang Bu ya. Heeh. Kayak nek eling keapiane ku kudu balik, Eng. Jane, Nduk. Mulai Bu ngono maneh, Bu. Jane kudu balik ning piye Ibu ya wis isin to, Nduk. Wong bapakmu wis nampik karo aku. Sawangane kok wis ra payu wae. Bapak saiki kejam. Nun. Monggo. Lho, Nduk. Lho. Mas. Kene Mas. Lah iki omahku. Lho, ijen ae. Hah? Ijen ae. Lho, ambek ibu. Endi, Bu? Lah iki apa? Waduh, tahes. Nduk. Nduk. Lah, Kuwi sewu, Bu. Aku mang kepethuk nggone Lho, dalan. aja jaluk ndik sewu aku. Aku sangu dhuwit aku san. Sapa yang njaluk? Iki ibumu ya? Has. Ibuku. Lho, mripate dilemeki toples bareng. Nduk. Kancamu iki kandhanono. Ibuku ngono modern kok jare ilang ketoples sih. Iya gak ngerti sampean iki. Nggih, sepuntene mawon. Oh, sepuro kula pentek ning. Lah sampean gak rai, kayak kenal ya. Wis. Has, yes. Apa? Aja lah repot-repot ibumu ya. Hah? Aja lah repot-repot. Sopo sing repot? Lho pek ya logo. gawe wedang. Ya gak usah ya gak gelem wedang kau. Lah sing gelem apa? Jakakno, Nduk. Kopi mo. Liyane kopi. Wis banyu mateng. Ah. Putihan. Sajak yang geruagas bener. Waduh, calon maratuwa ngilok mantu berakas. Lah iya
lho. Lah kok cek nemene wong wedang ora enek banyu putih. Sampeyan teng griya mawon tapi pinten dinten iki. Lah kula mboten teng griya jeng teng pundi lho, Nah. Wis tau. Ya nandur-nandur, Mas. Sampeyan iki pengen ro penghijauan. Lah iku apa nggon iringan iki? Endi? Iku. Waduh, wah. Wombuane. Nggih sampeyan mlaku-mlaku, kok sawangane wong niku kurang supele teng griya mawon iki. Anu nak sekali waktu, Mas, mlaku-mlaku iku. Nggih. Kula niki pun kesepian, dadi rasa-rasen ajeng mlaku-mlaku niki. Ndamel griya teng kutho kok rame motor wae. Anu Mas, lho kota iku ya apa ya gak cocok aku ambek ibuku ngene kota aku bising. Oh. Terlalu rame. Bleduk tok ya. Hah? Bleduk tok nek kutho iku. Pegel nyerbeti kaca ya Mas. Enak ngene ya nek watu-watu gede-gede ngene enak. Nggih bener anak kula niki teng kota niku rak polusi ta. Nek teng desa rak mboten. Kula nggih siji gawe loro gawe. Sik Mas ya pinarak sik ya. Lho nanti? Endi, Nduk? Nanti? Segeran. Tuku rokok nang Medion ya. Apa sih? Aku tak ndok kene mbek mbokmu. Kok dadine lho? Sik aku tak onde-onde. Iya aku tak kula pados korek men. Lho, kok pados korek? Kula golekne nggih teng mburi korek. Teng pundi? Teng mburi mriku. Undang-undang nggih. Nggih, pun sampean tenis diluk mawon. Lah ya calon bojoku Astuti Ayuni kaya ngono, dadak ibuke malah ayu. Waduh. Penake iki diselir ae iki. Di mana kau? Kowe ngremeng dhewe. Aku po tandur. Jagon wong-wong iki jagon. Aku tandur jagon malam ya. Waduh bener iki apa man peniku. Lah endi bakal bojomu ndi? Bojomu ndi? Lah apa sih takon-takon? Lho ben weruh aku ben weruh. Ngono kok kebimbang. Enggak. Dik tas metu dilik. Oh, nek calone ngoro tuwa nang omah. Lho. Lho. Nyapa iki? Nyapa nyanyi rene? Ya apa sih iki? Iso petuk iki bojoku. Sampeyan sinten? Ya aku bojone kuwi jane. Lho, terus sampeyan pun mati. Lho. Aku dipatekne. Ora sing mati iki pikirane. Ora eling karo aku ngono lho. Lho, Pak. Lho. Lho Bapak. Lho. Kowe kok kembali? Iya. Jenenge sinten? Kati iki ya. Astuti. Sopo kanggo? Ngene lho Mas, sakjane jenengku Tini. Iki apa tadi? Tini ta? Astuti. Jenengku Tini Mas, kemudian sampean tale. Iki anakku. Jenenge dilale. Kok iki anakku. Anak sampean? Anak bojoku kuwi lho. Apa iki Man? Coba. Nah iki sapa lho, Pak? Jadi harus ngepek kowe iki. Lho kok sampean sing ngeterno? Iki pernah ponakan karo aku. Misanan kowe. Lho lak woyong. Woyong iki to. Ya nek iso ya teyus. Wis ora iso. Kok woyong. Wis iki wis aja gak apik, ora apik. Lah iki perkara apa sih? Kok sampean iso pisah-pisahan ambek bebek iki? Ya perkara aku dhewe sing kurang kurang mengerti karo wedok. Iya Le, sadari aku saiki. Gawene royal tak kandhani ra tau sabong omah. Sampai nglalekno keluargane bebek. Iya. Wis marenono sifat sing kaya ngono ku ya. Untung pernah ketunggu aku, Man. Kowe dadine Wale. aku mesti nang kowe. Ya, wis tau gak dadi ambek Astuti gak apa-apa. Cuma tak jaluk peno sadarane balik nang bebek. Oh iya. Iya ta? Ya. Iya to ae. Seneng aku ya. Ora kok kamu bali aku mesti bali. Aja dulangi maneh ya perbuatan royal ya. Ya. Iku ya apa, Bi? Ya wis Le, ya wis aku wong iki jek abot karo pamanmu ya gelem ae. Sak kuintal aku. Cik cinta. Jek timbangane nganggur Le. Ya gojo kok jangan nganggur. Kono iku iso ngomong ya apa ya kono macem-macem lho sawah kok nganggur. Ngene lho Pak, piye? Timbangane nganggur Pak, dodono bolo-bolo apa apa? Iya, Bapak ya. Paten obor. Duit ta? Wis ayo. Kon sing duwe. Wis gampang Mas gak kendaraan ayo gendongan ayo. Numpak. Oh iya.